Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyaten ye, kula niki ben bengi mubeng. Kala wingi SMP 1 Ponorogo bareng wonten ten kene Kaji Agus ke daerah ndi kula kesupen, terus Mbah Lurah ngurupit nguprit apa ngupit nggih, terus Lurah Campursari mubeng Ponorogo. Lah kula niki saderenge presiden, ngantos dados presiden, lengser presiden, ngantos sakit niki ngawal utawi dados bakiyae keluarga almarhum Yai Abdurrahman Wahid Gustur, ngantos sakniki ndereke Bu Sinta Nuriyah Abdurrahman Wahid. Kula jak kepanggih kali kiai-kiai sepuh sa Indonesia, mulai luar Jawa ngantos Jawa. Enten ijazah. Eta senten piweling sing kangge kula lan sampean sedaya. Setiap ketemu dulure nggih kumpul ngeten iki. Pokoke nek pas mlumpuk ngeten iki aja lali siji istighfar, loro selawat, telu wirid. Dados nek muka dibah niku seneng dinengdi kathah mesti alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Niku pun kuwatah sembuh Pak Camat, Bu Kiai, bapa dengan muka dimah beda-beda. Ning nek kula ngene iki, nek ketemu sampean welinge para kiai sepuh, monggo sareng-sareng istighfar, selawat, lajeng wirid. Mergi nek wong urip sak bendinane gelem istighfar, jaluk pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala, tur gelem selawat, insyaallah gelem wirid, ayem atine diparingi ridho lan barokah rinten lan dalune Allahumma. Monggo sareng kula Mas sound system gak usah mau eko. Sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurrahim. Salawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli limala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Hasbunallah wal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wakil, ni'man maula wa ni'man nasir. Hasbunallah mal wakil, ni'man maula wa ni'man nasir. La haula quwata illa billahil alim. Allahumma salli ala Muhammad. Pun selawat wis istighfar wis wirid, insya Allah kembang pari kembangi tandur, wong sak seragi panjang umur.
tuku waloh. Ojo di waloh nek wong Bojonegoro. Suruh ya dadi surah. Tuku waloh dicampur cengkeh, ibu ajah ruroh duwe akeh. Allahumma kembang pari kembange melati wong sak seragi kebak rejeki. Tuku serabi kok urung mateng, rondo sak seragi ayo meteng bareng. Astagfirullahaladzim. Ya mas, dinding kamu mas. Ki mas, ki. Satu nada ki. Orjen mulu mak teng nangben. Monggo sarengi mauludan ya. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Harus jenis sing arep podo sing guri rapodo. Gusti Kanjeng Nabi lahire dinane Isnen rolas Maulud taun ingkang ibu asmane banter Siti A ingkang romo asmane Sayyid Abdullah sareng Allahumma sholli tak tetak tetak brung tak tetak Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Muslimin muslimat ayo sholat. Mosok wis lali. Muslimin muslimat ayo sholat. Ganjaranipun pitulikur de kangge sangune benjing supados kita selamat dunya sareng Allahumma sholli Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Genten telung bulan nih lho. Kula mubeng mawon ning Ponorogo ngampe teko ngrayun. Ngantos teko Slaung. Waduh-waduh, iki to cedhak. Kota rene wis cedhak ngoten kepenak. Biasane kula mblusuk-mblusuk sampe teko Sampung. Ya Allah, nek Sampung ora bareng Rayun.
mlaku lewat Selaung ya kaya ngono kae, lewat Bungkal Bancar ya kaya ngono kae. Ora dinyangi iki. Ora dinyangi iki. Ngono kuwi kowe ngopo? Kok ya ngerti ngono lho. Mangsamu kula wau ning alun-alun wis rapo enak. Ning alun-alun Ponorogo lagi mudun kok mobil ya kok ya enek sing takon. Lho, iki Kirun. Pak Kirun iki Kirun ngono ki. Ngono ku ya enek sing alok. Iki gek lakon apa to? Ngono ki ya ana sing ngono. Ana sing Pak Kirun ya ana. Ana sing bengok kok dodoan supir kereta mbapa, kereta alun-alun. Iki gek lakon apa to? Lah kok ya wong seragi padha ae. Lho. Pikirku ki padha ora ndek TV apa piye. Wong ya wis beritane akeh, kok ya enek sing takon. Lho, ki Pak Kirun biyen. Lah, Pak Kolik, Pak Bagio endi? Lah takon ya akhirnya tak wangsuli to. Wong dia tanya ya saya menjawab. Ya tak jawab. Pak Bagio, Pak Kolik sampun mati. Lho ngono ki lho kok gak muni nalilahi ngalih karo nyawang raiku. Batene lah kowe kok urung ngono. Asem tenan. Panjang umur. Sing cah cilik-cilik apa ngerti aku ya, sing tuwek-tuwek ero. Cah cilik-cilik ngempek putane Bu, putune mbok putrane Bu Ajar Roy. Iki Mbah Kirun, iki sing nang TV, bocah yo linga-linga. Untunge aku saiki kok main TikTok. Nang TikTok enek dadi cek akeh wong kenal aku. Alhamdulillah. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Ambakno tembung niku. Ya mung kaya ngono kuwi kula niku ten luar negeri. Nek diceluki arek-arek ten Taiwan ten Korea ya petok arek Ponorogo nang Hong Kong. Mubeng lah. Apa meneh luar Jawa? Lho nang kono ana wong Jawa kok mesti apal kalih niki. Kok jadi apalne? Kula niki wau ya ngecek wong Seragi cek nganggo iki apa ora. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Kok kula Kirun? Kula nuwun. Niku tata krama, Pak, Bu. Budi pekerti nggih alhamdulillah. Sampean dik nyekel niku. Niku sampean warah nih sampe kalih putu-putu sampean anak-anak sampean. Wong Jawa ki gak lepas karo kuwi. Nek mlebu omahe wong kudu kula tak baleni ya. Nek mlebu omahe wong kudu kula. Nek ora kula nuwun diarani. Apal. Niku tata krama. Ora iso lepas karo wong Jawa. Niku tata krama akhlak. Dados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Dipun lairaken wonten ngalam donya pinangka sesutyaning umat oboring jagat.
unggulane umat ingkang binjing maringi syafaat ingkang ing dinten kiamat menika lahir beto misi akhlak. Akhlak milanipun tiang Islam menika berbudi luhur, bertata krama, berakhlakul karimah. Kanjeng Nabi dipun beto kalian Wali Songo. Jeng Sunan Ngampel, Sunan Bonang, Sunan Gunung Jati, Sunan Muria. Para wali, para kiai sepuh beto niki. Kok ora ana para Wali Songo ingkang ngajaraken budaya bertata krama, aturan iki mesti rembuk. Mila alhamdulillah panjenengan lagi kalan kula dipun lahiraken tiyang Jawa, dilahirke pinangka wong Jawa bertata krama, berbudi luhur. Ambak nomong sepele. Nek mlebu mai wong kudu kula nuwun. Nek ora kula nuwun diarani ma enten mele. Niku kaitane kalian budi pekerti. Akhlakipun Kanjeng Nabi aja dianggep barang sepele. Aja lungguh bantal ndak u. Ya ta biyen ngono ta. Aja lungguh bantal ndak u. Niku bantal niku nggon sirah. Ora pantes nek dikek dinggo ning bokong. Mula ora kok ngurmati bantale, tapi piye nglungguhne nggon sirah niku. Aja lungguh bantal ndak udunen. Aja mangan ning ngarepe. Oh ya cileng ya. Nek ning ngarepe lawang tamune balik saru. Nek mangan aja kecap. Mangane nganggo aturan wong Jawa. Ora oleh kok. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Niku tata krama akhlak. Nganggo kudung. Liyane kopiah lho ya. Nek kopiah songkok oleh. Nek arep mlebu mae wong kudunge kudu dicopot. Saru nganggo topi nganggo apae nek mlebu mae wong kudunge kudu dicopot arep mlebu lawange wong kudu dicopot wong lanang rungokno iki wong lanang arep mlebu lawange wong wedok topine ya kudu dicopot ora oleh utuhan. Mudeng ora kowe. Wong lanang arep mlebu omahe wong wedok, lawange wedok, topine kudu dicopot. Wong wedok jungguyu-guyu kowe karek ngrasakne. Lah sing di topi iki tele-tele nek dikethok kuwi. Niku tata krama. Mila panjenengan lan kula, alhamdulillah dilahirke dadi bangsa Indonesia sing dikenal bangsa timur bertata krama, berbudi pekerti. Orang yang luhur budinya itu wong Indonesia. Wong barat ora enek. Kono wong Amerika wong anu awake dhewe iki arep mangan nganggo tangan kiwa e ora oleh ta. Nek ngelungne kudu nganggo tangan. Nek mangan nganggo tangan. Nek wong barat ora. Tangan kiwa sak keneke. Awake dhekar kanggo tangan kiwa mergo papane beda. Nek tangan tengen dienggo ngladeni sing apik-apik, nek tangan kiwa
kon neng dinas kebersihan. Sobone iki turut guri-guri kuwi. Nggih napa nggih? Ji enak-enak, seluman-selumun. Lah kok ya mau apalne? Seluman-selumun. Becik ketitik. Jer basuki. Wala-wala. Tombo teko. Lu kok mau apal nih? Sing marahi sapa? Bae ta. Jawabane mesti kuwi. Seluman-selumun. Wala-wala. Becik ketitik. Jer basuki. Jelas mbah-mbahmu biyen nek ngweni patokane pas. Ora kaya saiki. Apa kuwi? Ngene iki ten pundi-pundi nggih ngaten iki. Aku ben bengi ya meja ngene iki mesti aku ajai. Nek ora nek gedang jajan saru. Pengajian kok mejane enek jajane enek gedange saru to Bu. Biasane dikek mobil digawakne. Nah, Bu ajar roh elekno kuwi. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah dadi wong pono. Alhamdulillah dadi wong pono. Nggih, Mas. Ki apa C ngono? Kowe aja menenge malah ndelok aku lak tau apuk ngene kuwi. Padha golek dhuwit kok tetek. Rumahane. Iki lho, biasane mau tak jak selawatan, Cik. Coba wong Ponorogo Cik eling iki pira. Yo sanada. Leri ler, leri ler. Kang ijo tak senggo cahangon penekno lunyu-lunyu penekno kanggo masuk dodotiro dodotiro kumitir domono jlumetono kanggo sebo mubung padang mubung jembar ya surah surah ore. Tepuk tangan untuk wong Seragi diapal kabeh ben gak ngantuk. Kowe iki tak jak ngene iki biasane kan ra dijak apa ki nyanyi bareng petuk kirun tak jak nyanyi kendangmu cepakne tipumu cepakne gamelanmu cepakne yo bareng yo yo kang yo leri ler leri ler wong Seragi yo ci apal kabeh iki apal yo musike meneng sik gundul gundul gembla nyonggi nyonggi gembla wakul wakul segane dadi saratan. Tepuk tangan Seragi luar biasa kok ya ning yo aja lali lagu sing paling apik kanggo ibumu. Iki lagu paling apik. Kudu mu apalne. Kasih ibu kepak tak teringga hanya memberi
bake sang surya. Nah, iki lho ngguri iki lho mesti tibane kleru. Wong ngarep pas kok ngguri kare. Ayo bareng. Jeram yo karepmu, kendang jaipong karepmu. Nah iki kira-kira ngepop sithik iki. Kasih ibu kepada beta. Masa hanya memberi, bagai sang surya. Sarone muni orjene meneng bingung deh. Mergo latina ini mau rondo kempling, tak ora arek bingung. Assalamualaikum. Halo. Seluman selumun. Niku kula ngaji dumateng Gus Muafik, ngaji dumateng Profesor Agus Sunyoto almarhum, sing tasik sugeng sakniki ngaji dumateng Kiai Mustofa Bisri Gus Mus. Jebul enten kaitane. Tiang Jawi, wong Jawa kuwi late jaman semono, jaman Wali Songo siar agama Islam ingkang dipun pelopori Wali Songo, itu kuncine menanamkan keyakinan tak baleni. Dadi wong Jawa Indonesia ngantos sapriki dadi negara terbesar di dunia, negara Islam, itu karena ditanamkan oleh para wali, para kiai sepuh, para habaib, menanamkan keyakinan. Yakin nek sampean iki mesti ditulungi kalian Allah Subhanahu wa taala. Yakin tawasul dumateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti entuk syafaat. Doa sampean dimidhangetake kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma yakin. Mula para wali songo, para kiai sepuh ora tau dukani sampean. Kleru kowe. Kowe iki Islam mbok. Mergi sampean kalih kula niki nggih adoh kalian Arab. Arab karo Jawa, Arab karo Indonesia munggah kaji riyen taun-taunan mergo numpak kapal. Sakniki mawon jek 10 jam, 11 jam sing tau tindak umroh. Mula sampean iki adoh kalian wong Arab. Ilat sampean ya dudu ilate wong Arab. Rupa sampean, wajahmu, dedekmu kuwi ora kaya wong Arab. Mila Wali Songo sabar, kiai-kiai sepuh sabar. Makro tajwid mesti ora kecekel wong sampean ilate wong Jawa. Kono renek sambil korek, sampean bentino sambil korek. Kono nasi kebuli, nengkene enek nasi karak. Tiwul jaman semono. Lailat sampean iki mboten iso nek kon kaya wong Arab. Milo sabar. Para kiai-kiai sepuh Wali Songo sabar. Bentuk sampean iki kali wong Arab waduh sing tau tindak umroh haji. Kono wong lanang ganteng-ganteng. Irunge dedeke dhuwur-dhuwur bareng delok wong seragi. Metetek metetek. Padha karo kirun iki.
Yes. Bentuk sampai nadok. Apa meneh wong wedok? Nek wis ketemu wong Turki, wong Mesir. Irunge dodo ayu-ayu. Ijepe ora diapak-apakne sok payuh biyo mripat. Lah nek awakmu, pengen ayu ijep mok pasang. Dek nek kecelakaan wong digawe wong wedok njaluk pasang ijep leme karo Alteco. Didadal matane gitu. Wong Arab ayu-ayu, silahkan dibuktikan. Ora enak nang kono kok skincare. Lah kowe piye ben glowing bingungi. Apa meneh sak desa kutha usume tuku kayu warnane kuning arep mancing numpak getek pengen pengen ayu bingung ngragate raine glowing sikile mlet rungokno wong ya teko ben nang kono ae aja para wali para kiai riyen sabar ora enak sing dukani sampean. Ilate wong Jawa urung iso kon selawat Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala alihi sayidina Muhammad gak iso isone seluman-selumun. Yakin apa yakin? Yakin. Niate selawat tapi ilate urung iso ning yo tetep ditulungi kalian Allah taala. Allahumma wis ora iso la haula wala quwata isone wala-wala lambene wong Jawa ya ngono ora iso ning mergo yakin dan yakin donga sampean dimidhangetake kalian Allah Subhanahu wa taala ora iso wala-wala la haula wala quwata isone wala-wala donga sing rupa barang ya enek, rupa panganan ya enek. Bayi lahir, Bu. Bayi lahir dijalone kekuatan dumateng Allah Subhanahu wa taala, dhewe bapake. Kon Allahumma firli wali walidaya ora iso dadine iwel. Kowe yo gawe. Yo gawe. Nek bayi lahir ki yo mok gekne iwel-iwel. Sepasaran ya iwel-iwel. Kowe yang ngerti karepe. Ya lagi bengi iki ta. Bayi iki ben sehat didongani Allahumma firli wali walidaya dadine iwel. Wong mati. Mati jalune ampunan dumateng Allah taala. Afunan. Jalune afun. Jadine ampun neng pawon wong Jawa dadi apem. Masuk? Afun lho dadine ap. Wae yo gawe. Bayi yo jek selapanan. Jek selametan selapanan. Gawe jenang sengkala. Gawe wel-wel. Gawe urap-urap. Yo cek piton-piton setahunan cek jalan. Wong mati yo cek telung dino. Selametan pitung dino. Cek gawe apem. Petang puluh nyatus. Pendak siji. Pendak pindu. Nyewu. Cek gawe ingkung. Sego gurih. Cek selametan. Lanjutkan. Oke. Lanjutkan tepuk tanganmu mana? Lah. Selametan lanjutkan. Mergo kene. Wong anyarane Islam anyaran lho bid'ah, syirik. Mubadir. Aja mbok rungokne enek wong elok ning ngono. Bid'ah.
kasire gak sah morungone kepadune wong ra gableg dhuwit. Masuk. Wong seragi kok wong mati ra dislameti, mayite isin. Dipikul mikir kok sepi men to cah ngono. Alhamdulillah. Ora iso afun dadine apem, ora iso wali-wali daya dadine iwel. Lho ngono ki lho yu. Kok nek bayi ya mesti iwel-iwel, nek wong mati kok apem. Sesuk nek ora percaya walien, ora geger. Bayi lahirnya selamat ono apem. Wong mati kek no iwel-iwel. Pawon mesti geger. Wong seragi uteke pekok. Gak apa ge? Yakin. Yakin. Lah saiki sampean ya kudu yakin. Dengan maulud Nabi ngene iki yakin no. Nek sholawatmu ditompo Kanjeng Nabi, insya Allah sampean entuk syafaat kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Kok yo ci apal suluman sulumun selamat. Wala-wala kuwato. Ya ta? Ya saiki nek tombo teko lara lunga. Iki karepe piye? Lho ngono kok awakmu ya cik tombo teko lara lunga. Lara untu bareng didoni. Tombo teko lara lunga. Cekok ipaitan ya tombo teko lara lunga. Wei. Halo. Kowe yang ngerti karepe? Hei. Kowe iki lho nek lebaran ki ya jek gawe kupat. Ya dibuntel janur. Ya mau iseni beras. Nek lepet mau iseni ketan. Lah kok kupat gak mau iseni ketan? Kok ya mau buntel janur. Kowe ya ngerti karepe. Sok lebarane tak rene nek pas halal biar. Nek rumangsamu mau kon dobel-dobel ngene kaya guwet tunggu era mo. Lah calangi setahun dek ngenane lho. Tahun 2022 bumbu lagi kedadian iki ngene iki kuwetun kowe rem ditanggap buat jaruroh aku mlungguh ning ketun aku kemurahan asli kemurahan wis ben tuno satak bathi lho ngono ki tembung apa dalem wong Jawa ki nek gawe omongan dalem tuno satak bathi. Lah wong wohe pelem akeh, pelem wohe akeh. Iya sak taine ndayak lho. Ngomongan apa kuwi? Engko nek enek pelem nyang pelem nang pasar, pinten Bu peleme sejina? Anu niki 20.000. Lah pelem sak upil-upil. Lah aku bayange nek upile gedene sak pelem lho. Irungmu lho lek nyukil piye lho. Nek omong lho. Kok iso sak taine ndayak bareng kuwi karepe piye? Adohno ya dadine aduh. Ya apa ya? Tombo teko lara lunga niku nggih donga. Mbambar yen nek anake panas, anake ngelu, ngoyeng. Moro ning gone Mbah Kiai, Mbah putune panas ki lho nduk banyu putih ngombekno ser-serno awake karo muni yo tombo teko lara lambene muni tombo teko lara lunga tapi atine njaluk Allah taala mergo rung iso ndonga wis adem burung. Jane wedang jahe iki wis panas. Terus cek panas. Mbok sak LPG-ne gorene. Tombo teko lara. Mandi. Mergo tawasul mesti sholawat, mesti njaluk
dhateng Allah Ta'ala mesti terakhir itu mbok teko lara lunga. Niku sampean cakne. Sampean lakoni sakniki. Yo mari nek yakin. Yakin tawasul dumateng Rasulullah, njaluk pitungane Allah Ta'ala, saiso-iso mulai mundonga. Ora cocok rapopo, sing penting yakin. Mbahku lho, dukun bayi. Mbahku lho, mbah buyut niku bekas dukun bayi. Niku kula tekone, mbah biyen ki ya enek bocah sungsang. Rak biyen rak enek to. Operasi kaisar berang nuker rak enek to. Operasi sesar, ora enek. Zaman kuno ku ora enek operasi sesar, katik bocah sungsang apa gegeden ora enek. Lah ngono ku piye mbah? Wong saiki kok neko-neko, mbuh. Nek biyen yo aku ndonga, karepmu ngono, metu karepmu ora karepmu. Dalane yo kuwi. Arep nang jero sak karepmu, arep metu yo sak karepmu. Lho ngono ya iso nek sing dhe anak 10, anak 9, nggih napa nggih? Lancar. Mergo njaluk ten Allah Ta'ala. Malah mbah kuwi nek wong bayi angel yu. Ciri tunggu nih, ayo nduk, la haula wala quwata illa billah. Iya lah, ayo nduk, nduk, wis pinter, pinter, pinter lagi, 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 aja, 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 lanang gelem etuk, gelem aja, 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 aja. Terus mbahku tunggu nih, orang nyambung blas, begitu sing arep mbayi, ya Allah, lah kok mbahku, alam paro, kaifafa, robuka, yang buka tenani, brol urusane alam taro karo dukun baji iki lho. Kok iso alam taro kaifafa rob buka buka tenan mak brol. Cange oe oe lho. Lho ngono ki kene ya jekne wong tingkepan. He 78 bayi ning jero weteng lho. Kowe ya jek tingkepan. Ya cengkere mau gambari Janaka bareng ngono kae. Ya cenggae takir plontang jenang procot godhokan maluh kowe yo ngerti karepe mboten jarine bae sok ben nek wong tingkepan tarine nang ngono ki rungokno ya janom-nom iki kowe buayi-bayi rungokno aja wani karo mbokmu kowe wong wedok iki tenan gembol kowe selapan kuwi lho. Wis ngerepot nih pakmu karo mbokmu. Wis. Bayi rong gedhe nang weteng ngerepotne pakmu mbokmu. Ora usum sawo njaluk sawo. Ora usum dondong njaluk. Ora usum pencit njaluk. Ora usum bakso njaluk. Diarani nyi. Diarani nyi. Nek gak dituruti bayine nyi. Rungokno kuwi. Mune nek nyidame sawo apa dondong lumrah anggur. Lah tanggoku lagi ki nyidame pengen ngedol omah. Bayi lahir mboke kontrak. Tombo teko lara. Tur penyakite wong biyen gampang-gampang. Mencret wis. Murus. Petik nih dong jambu dikemah dilolohne tombo teko lara mampet mampet apa mampet kuwi biyen donga ngono ki gampang ae awake panas sing saiki diarani asam lambung parutne kunir wae madu wae ndok ayam dioblak diombak diombekke tombo teko lara mampet apa mampet. Wong biyen anyang-anyangan. Obate apa? Jempolane ditaleni. Tombo teko lara. Hubungane anyang-anyangan iki lho apa? Karo karet ayo. Lah iya, nek ora ngesaki watu lho. Hubungane apa? Anyang-anyangan iki nek basa Indonesiane tawar menawar
nganyang ki menawar, nek anyang-anyang entawar menawar. Bahasa Inggris e trap trit. Anyang-anyangan. Karet. Jempolane talene karet, bareng tak selidiki. Oh, nek wong lanang jempolan talene karet, anyang-anyangan kuwi karpe naleni latu-latune. Kan padha to bentuke. Kono ditaleni kene mampet. Lho wong wedok kok melok naleni. Sing mok taleni apa? Anyang-anyang. Biyen anak penyakit sing umur swidak kaya nek. Umur swidak umur 50 40 mesti eling. Beleken. Mripat ki bu blobok piye. Dikelentek ya angel kuwi seminggu lho. Lah kok obate mung u? Nglakoni. Uyo anget-anget isu. Gue ngeledek ya sih. Loh ki tenan lho. Gimana pake? Lah kok uyuh lho. Lho nek wong lanang. Ditadai lak fokus. Wong manturi jelas. Lah wong wedok kaya nadai. Pura jebret tekan titi. Lho mergo yakin. Kalau pitulungannya Allah Ta'ala. Akhirnya mandi po mandi. Allahumma. Allahumma. Cak ilir-ilir cek oke, cak gundul-gundul pacul oke. Ki turi putih ditandur celara tiba nyemplung mbok kira mbok kira kembangnya apa mbok kira kembangnya apa. Saya tak cocok deh karo kono. Nyanyi meneng, musik meneng. Coba sejauh mana solawate konco-konco keluarga jamaah Seragi. Allahumma sayyidina adzama daimata mukilahi salatan daimata pitowame mukilahi Allah selala Muhammad. Lah ya jak selawatan oke, jak opo-opo oke. Piantun Seragi luar biasa. Lagu lawas. Lagu lawas po yo enak sing eling ya. Suara rintian suara insan. Ya Allah, ya Allah. Kok yo apal lho. Suara rintian suara insan yang berdosa, hancur lebur serta hangus, hancur lebur serta hangus karena dikempit Yumi dan dikempit ngatemi. Kok iso judek aku apa-apa kok. Apa ini Kak Cantik? Ya Allah. Boleh dilirik. Kok cik apa le? Saya sairnya diganti. Boneka cantik dari India yang duit-duit nggo amal jariah. Alhamdulillah. Apal nih? Jo medit-medit. Aku ya apal wedok-wedok mu medit-medit. Irit ki boleh nek kebacut medit. Iya. Dong kates gantung cek dibyuki karo Butrawali tambahi pare. Pait.
diapalne boneka cantik dari India ayen duit-duit nggo amal jariah alhamdulillah boneka cantik ayen duit-duit alhamdulillah sip ketok nek kowe muga-muga dadi ahli sedekah ahli amal jariah. Amin. Mereka saiki usum wong wedok jengger ngirit. Tenan ngirit kebacut medit, Kang, wong lanang-lanang. Kowe nek pengen roh bojomu ki ngirit medit apa ora, sesuk nek adus incengen. Wong wedok nek medit, sampun tek lo digojaki. Monggo nganggo ndase dhewe. Lipen tak lu dicukili mbak. Odol itu pelototnya mbak. Incengan ini wong wedok-wedok. Lah kok ya siapa? Insaplah wah jika diri dunia nyana ungan untuk makhluk ciptaan Tuhan. Kui anu dramu ketukan insaplak jay irama slow urgentmu kok meneng eh? Padahal aku mandut karo saronmu lho jelak jumo radane sak pira insaplah wah eling bra siapa selalu berbakti pada sentosa selamanya di dunia dan akhir Allahumma di dunia sampai akhir masa Allahumma. Nah iya kowe kok yo apal ngono. Ketoke penyanyi dangdut kabeh. Penyanyine yo ana kesayangan ketoke. Ngomong ya Allah ya kok yo apal kowe ngomong wong kong ini saing ya mesti mangku pura kowe paruh pura iki apa-apa kok yo mau apal nih kula gumun genduk dina mutiara kuwi kok iso apal kabeh lho ayo lok alok jak rene lok sak ndate mas anu saronmu mas ben manut saron yo nah Allahumma sholli wa sallim ala lho gumun jenengan ba gumun batukmu iki lha pripun ta ha kene meh rong jam ngoceh lho. Lah kowe lagi teko kok lulak luluk. Lek plonga, plongo. Plerak, plerak. Mencap, mencep. Perengat, perengut. Pecucak, pecucu. Kowe yo apal kok ngene iki lho. Nggih. Lah kok yo ndak ngomong apa kono kok dak. Lah ngomong napa? Eh, kowe rene iki 750 lho. Lah nggih. 750 kok tur meneng iki kowe engko nek karo Bu aja ruruh karek 150 piye? Lho. Kok potongane 500 dhewe? Lah iki karo Bu aja ruruh kowe karo Mas Iwan yo kok ning kene. Alhamdulillah. Lho nggih. Lho kon mepe gabah nek 2 ton. Ben boso ndasmu. Undang apa tong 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 masjidé saya kotong deng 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 masjidé saya sedeng ayo jamaah salam sih nggih
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ditutuk? Baleno ana muka dimahmu lho. Lah nggih. Muka dimahmu lho. Kersane kados kiai-kiai sepuh lenggah kabeh lho. Nggih nuwun sewu Pak Kiai. Kiai sampane Ponorogo lenggah kabeh kok iso. Nggih. Nuwun sewu Bu Nyai. Ana untung ora nek Mbah Kuri. Ing napa? Mbah Kuri sedake mletot gas. Waduh. Yo dibaleni. Muka dimah mau to? Anak Ibu Kapolsek Borong. Nggih, Bu indah sekali niki. Iya, endah gede sekali iki ya iki. Apa iso subur kaya ngono. Nah, iya. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Nah. Lho, bener to? Langge to? Bener. Alhamdulillahirabbil alamin. Bener. Nggih. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Ping pindho lho, Mbah. Karepmu. Montrot karep baleno wassalatu wassalamu la wi klarune asrofil anbiya wal mursalin sayidina wal maulana muhammadin wa ala alihi washabi ajmain ama badu sampai di tag karo Mbah Ido nggih ama badu kelinan delok pengajian. Ah, ya jenenge ngaji ya ning kono kuwi. Nggih, luar biasa jamaah e. Mula tong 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 tong, mejite saya kotong, deng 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 deng, mejite saya sedeng. Ayo jamaah. Kuwi jamaah iki penting. Leres iki acarane mauludan. Nggih, terus tasakuran, terus tedak siten, lho, terus kitanan, lho. Kok kabeh-kabeh di rombong? Abuh, buat jaruroh. Wah, ngirit iki. Kaya dhewe-dhewe ngono. Lah nggih. Yo papat dadekne sitok. Monggo isuk ana awan mau wis bengi iki sesuk sik dandut. Komplit iki kok. Lah nggih dadekno setunggal luar biasa bururoh. Heeh. Matur sembah pun bururoh nggih. Sampun ditimbali wonten mriki. Ya. Kula dongake mugi-mugi panjang umur, kathah rezeki, awake tambah lemu. Eh aja. Lho kok aja pripun, Mbah? Kuwi ngadeg kok lungguhe wis angel lho. Mlaku iso kok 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 kok. Wah gelange, Mbah. Wong seger. Gelange mulai saking mriki nganti teko sikut. Ning ra ditutupi. Pripun tanggoku kae piye-piye kan gelange anyar nek kukur-kukure model iye. Wajar nek bururoh kan ora dilikne. Mboten seneng pamer. Ora seneng pamer. Wong syukur iki ya kaya ngene iki. Leres. Ha kuwi ndegake ben taun kaya ngene iki ngundang tanggane disenengne ati ditanggap niki run. Nggih. Untung nek bururoh. Wong kene. Pripun? Kene iki nek aku nang Ponorogo sing delok ya akeh, sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang. Oh alah. Sapa muni larang tapuk lambemu? Sing penting ya alhamdulillah guru wae iso ngundang koyo ngene yo. Alhamdulillah. Tasakuran kok, Mbah. Lah iya. Sapa wonge sing gelem bersyukur ditambah nikmate. Ha kene kowe ya ngerti. Pon enten dalile, pon enten dawuhe. Heeh. La ing sakartum la ajidanakum wa la ing kafartum inna adabila sadid. No. Sapa wonge sing gelem syukur mongko ditambah nikmate, kosok baline wonge sing kufur, siksa utawa adabe Gusti Allah iki teko banget larane. Ya saya nemen. Nggih, adabe saya nemen. Siksane kaya nemen. Mula senengo syukur. Nggih, nek duwe dhuwit nggo sedekah. Lho, entuk rezeki nggo sedekah. Duwe beras nggo sedekah. Wedi kula. Kalau wedi kula sedekah? Sedekah kok wedi sebab apa? Lho, bondo donya niku napa? Bondo donya niku titipan. Amung titipan. Titipane sinten? Gusti Allah. Lah nek sak wayah-wayah Gusti Allah tak kok. Bondo donya sing tak titipno ndi? Lho,
telas Gusti Allah. Lah nek entek kula napa mboten tanggung jawab? Gusti Allah ora artekok ning awakmu. Lah pripun? Kae dititipi kok malah diwewehne wong cabuten nyawane. Lho jenenge wong sedekah kok ora lokak, kuwi ora lokak malah kebak, ora roboh malah bakoh, ora melarat malah kuat. Berarti paribasane wong sedekah iso mbeni ditikel-tikelno ganjarane nggih. Lah iya. Paribasane sedekah 10.000 sobat dadine 10 juta. Lah iya. Pun kula pun buktekke wingi. Kok iso? Mboten 10.000, 1000 rupiah. 1000 rupiah saged dadi 10.000. Lho kok iso? Lho, kula udakke togel. Angsal buntu. 1000 entuk 10.000. Nggih. Mbok titip. Uben padha dicekeli polisi. Kuwi ora kok mbotekne sedekah. Kuwi maksiat goblok. Togel larangane negara. Aku ora tau tuku ngono kuwi wis ora. Alhamdulillah. Titip. Pokoke malah ya ora iki guyon iki ngono. Nggih. Ngono alhamdulillah tur masyarakat kene delengen. Pribah. Kanca-kanca banser ya enek sing jaga. Nggih. Mlebure iki ketoke aman. Lah niki enten Bu Kaplok sek niki. Bu Endah Kapolsek. Lah nggih, polisi paling tuwek ning Indonesia iki Kapolsek. Lah kok saged? Seke wis pol. Oh alah. Ya no ya. Nah, Pak polisi bersama masyarakat. Terus niki Pak jadilah Dandi. Polisi pribadi masing Pak Dan Ramil. TNI bersama masyarakat. Saiki iki arep ngadepi pilkada masyarakat Ponorogo. Ayo bersatu gotong royong, guyub rukun, beda pilihan itu biasa untuk menyukseskan pesta demokrasi. Ayo kita jaga keamanan, ketertiban, kesatuan dan persatuan. Oh no. Tepuk tangan luar biasa. Beda pilihan biasa iki jane misine Kapolsek karo Dan Ramil barang kuwi. Okay. Dadi awake dhewe ya alhamdulillah. Nggih. Okay. Lah bedane apa polisi karo maling? Lho. Ngono ditakono. Ya tekone ae wong memang enek bedane kok. Gampang, Mbah. Apa? Bedane polisi kali maling nek polisi niku mengamankan masyarakat, nek maling meresahkan masyarakat. Kuwi wong seragi wis mudeng. Jawabamu ngono kuwi wong kene iki cerdas-cerdas. Lah wis ora kanggu. Apa jawaban? Mikir sing cerdas jaman milenial. Apa ya? Nek polisi beto pistol gue mistul dasmu weh. Gue yang delok pangkate orang anggar polisi oleh nyekel pistol. Lo gitu? Ngono kecuali Kapolsek. Oh. Pistole loro. Pistol dinas karo pistole bojone. Nggih. Okay. Nek Bu Indah tunggal mawon nggih, Bu. Lah bedane napa, Mbah? Piye? Bedane polisi kali maling. Ya gampang ta. Napa? Tanya Pak Kapolsek, Bu Kapolsek tanya Dan Ramil. Yeah. Polisi siap melumpuk. Nek maling. Nek maling siap melayu. Mikir. Oleh mikir mumet ya tiba. Loh. Nek polisi disiapno. Disiapno melumpuk. Oh. Nek maling disiapne melayu. Oh alah. Nganggu mikir ngono. Rek siap jalan. Melayu. Nek polisi siapno siap melumpuk. Nek maling siap melayu. Lah sebabe napa kok maling nek disiapno melayu? Bocah iki gua pekirem. Pripun? Tekon kok anu ngono kuwi lho kowe tekon iki nganggo mikir nganggo sing cerdas lho. Lah nggih. Lah maling disiapno melayu ayo mengko duwe sikil. Apa nang alam donya sing duwe sikil disiapno melayu, pokoke duwe sikil disiapno melayu. Jarine sapa? Lho, edan iki. Gak percaya kula. Lah kok iso? Ana duwe sikil ra iso mlayu. Apa? Meja. Meja sikile papat tok meneng ae. Kursi sikile papat yo meneng. Lah nggih. Kowe iki rene sing ngejak aku lho. Lho iki nyata. Aku ki ngomong, maling disiapne mlayu, mergo duwe sikil. Apa ning alam donya sing duwe sikil mlayu? Ora mesti.
ono sing duwe sikil ra iso mlayu. Contone meja. Kursi sikile papat ra iso mlayu. Iki benda mati, Nyok. Benda mati, apa sing benda mati masih duwe sikil gak iso mlayu? Mergo benda mati ora iso mlayu. Angger benda mati ora iso mlayu. Jeneng ngertos mobil, Ro. Niku benda mati po urip, benda mati. Lah gene kok iso mlayu banter. Kae wong wedok-wedok kok suweneng melok guyu e. Melok ku ya, Bu ya. Kowe dukung partai cilik iki ta. Piye-piye? Leres napa mboten, Bu? Mobil niku benda mati kok iso mlayu banter. Mergo duwe mesin modiar kowe. Benda mati nek duwe mesin mesti mlayu banter. Urung mesti. Lah kok iso? Mesin jahit. Mesin jahit. Ngopo? Niku ki enten mesine mboten saged mlayu. Ke dipancal. Urung sum listrik ki mesin jahit ki dipancal. Nek dipancal mesti muter. Apa ae nek dipancal? Muter. Lah mbokku wingi nek dipancal bapak kok minggat. Mbokmu mesine wis bosok. Iso ngene iso teko mboke bareng kula kok iso. Jenenge ngeyel kok. Ngono selawatan apa lagu ke enak orjene ki. Oh nggih komplit nggih. Enten niku barang campur sarine. Komplit, komplit tak rungokne ket mau. Wah, aransemene luar biasa. Nggih. Sing anu mang anak soleh mung apik tenan. Nggih nggih nggih. Luar biasa. Mate anak. Saiki liyane saiki. Saiki sing apa ki? Halo. Nabi Putra Abdul. Ah, ah. Oh nggih. Sik jumuk nadane sik. Heeh. Ayo Mas, nada. Sak nada Mas. S orjene dawane. Nah, sak mboten. Ya.